Itu dipikir terus. Di krono temriku kan kita tahu temen kan bertentangan. Temriku wau kirang sae, kirang leres. Sehingga dadekne mamang alah siapa. Sehingga kan kula arani ternyata laku istiqomah temriku wau nggih amprat. Laku istiqomah teng jalur rohani ngeten iki wau. Amprate niku napa to? Nggih amprate mlampah sing sak bendinane awake dhewe nampani perkara-perkara teng mriku wau. Bangga golek berita ning langit iki. Sehingga nggih teng mriku belakangan ini kan kula angen-angen piyambak nggih ngoten. Laku istiqomah niku lebih sulit. Maksudnya sulitnya niku wau melampah teng jalur rohani. Kita berusaha untuk wis gak ngrambyang ya wis gak ngrasakne. Tapi nalikane awake dhewe keparingan penak lan gak penak teng mriku wau, secara otomatis kan enten gunjelan, enten gak penak. Sehingga sing amprat kan teng mriku wau to. Ben ilang gunjelane sehingga awake dhewe nampani sedayane peparingan teng mriku wau kanthi ikhlas lega lila saged nglampahi wis kaya ngopo perjalanane penak gak penak. Ternyata yang lebih berat nih istiqomah mriku wau. Sehingga njenengan piyambak sering matur sampun waleh-waleh awake dhewe ngresiki sithik-sithik sekabehane penyakit-penyakit sing gampang gamblok teng awake dhewe. Gampang nginggokne, gampang melesetne rasa pangrasane awake dhewe. Ngoten mriku wau ade tumuju teng kesadarane kan nggih memang benar-benar kedah resik ternyata teng mriku wau. Masalahnya nggih awake dhewe tumuju mriku ngoten kan nggih kedah resik mboten beto napa-napa. Teng mriku wau. Nek kula amati dari perjalanan kula sampai kosong. Sing kosong apa ya? Nggih sing kosong teng mriku wau nggih ngilmu nggih diselehne. Rencana-rencanane nggih digagalne. Krana teng mriku wau kan akal pikirane awake dhewe. Sehingga kan awake dhewe kapure tetep gumantung marang Gustine. Sehingga sedaya teng mriku wau keduwekan sing rumangsane awake dhewe saged mbantu, sing rumangsane awake dhewe saged nyengkuyung teng mriku wau digagalne sedanten. Kok saged digagalne pripun? Nggih digagalne teng mriku wau contoh kaya kados nggadahi rencana undang ngene. Teng mriku wau nggih basa ending akhire nggih yong mboten saged, mboten istilahnya napa nggih nggak ada rencana niku wau mboten jadi. Nggih. Teng mriku wau. Sehingga kan kados wau sempat punya pikiran niku wau nggih kirang leres teng kula piyambak. Madosi bolo-bolo sing rumiyin. Ternyata nggih kesulitan juga. Nggih krana mentoke teng mriku wau. Ya Allah. Sehingga kan nek awake dhewe mlampah teng rohani ngeten iki wau memang nggih kados napa nggih tetep kedah istiqomah saged nampi sedaya perjalanan sing diliwati. Nggih ngenaki perkara penak lan gak penak
Kadang mriki wau lek sampun jenengan pahamaken perkara niku nggih mboten enten. Penak gak penak mboten enten sehingga mboten enten rasane. Sehingga dalam perjalanan mriku wau bagaimana kita saged pun mboten ngraosaken nalikane awake dhewe nampi sedaya peparinge teng mriku wau. Penak ya wis gak enek, gak penak ya wis gak enek. Kadang kula nggih berpikir menungsane nggih tasik manusiawi ini tasik dominan. Sehingga kan tasik gampang ngrasakne perkara-perkara teng mriku wau. Nggih, manusiawi wong namine tasik belajar gitu, Pak. Nggih. Nggih kula suwun kula sak rencang saged sami istiqomah sedanten. Krana sampun diparingi pirsa wedharan-wedharan kali Pak Habib teng mriku wau kan sedaya napa kemawon sing tumeka teng awake dhewe teng mriku wau. Lek memang awake dhewe bener-bener paham nggih, memang mboten enten. Cuma kita kan kegawa jasad. Sakjane iki dianggep penak ya penak, dianggep angel ya angel. Angel kan krana cek ning akal dadi angel. Nggih. Krana ana iki mang dianggep omongan iki teori. Dianggep ning Nggih. dadi sulit. Karena teori engko kan ya jelas engko tak ngathukni. Sing pas, sing mathuk kan. Ya padahal kan nek rohani sebenarnya enggak perlu suatu kefahaman seperti itu enggak. Itu enggak diperlukan. Nggih. Nek paham balene kan iki tempate ning akale awake dhewe. Datang mriki kan pelepasan sekabehane dilepas kan wis gak mikir. Lepas kan ya gak kaboten. Sebenarnya yang kita cari bukan suatu kepahaman, bukan. Pelepasan itu sendiri. Karena dikimang golek kefahaman, engko benturan. Benturan kali lintune. Akal ambek ati mengke benturan niku. Lah engko nek dilepas ana ing pelepasan iku enggak bentur. Niku secara otomatis kaya akal ambek ati itu diam. Itu dia. Bukannya adiki memerintah hati atau iki diam enggak. Itu secara otomatis. Kenapa? Sudah melalui ana ing pelepasan tadi. Ya karena dikimang dengan kefahaman sing ngoten iki ya bulet. Karena kefahaman itu sendiri masih ada penilaian. Seperti itu. Tinggal lagi. Kalau sudah pelepasan sebenarnya enggak meninggalkan. Enggak meninggalkan kita. Nah, wonten kalimat meninggalkan kan rumangsa malah rumangsa ninggali padahal kan yo enggak tetep aja. Lah nek kono lho protes awake dhewe ning Gusti Allah iki nek kono gak penak iki ya protes. Keluh kesah hati ini ki protes ning Gusti Allah. Iku wujud protes benane. Ya memang halus banget kayak protes ning Gusti Allah ngoten gak disadari awake dhewe. Ade ki gak nyadari ning kono setiap hari awake dhewe protes ning Gusti Allah. Padahal barang iki wis
ditampa. Lah barang apa wong sekabehane ngono. Ning kene awake dhewe iki ya iso nesu, iso muring-muring. Iku salah sijine ning kono. Wis nampa adik iki mang iso seneng. Wis kewabane sing adik iki mang ngrasakne, adik iki mang lakoni, adik iki mang delok, adik ngrungokne. Lah iku pawahe Gustine. Aja ngantek iki mang dadekne beban. Dan balekne kan kaya apa pikiranmu ruwet, lah sing ruwetne sapa? Apa menungso sanes? Atimu sumpek, sapa sing nyumpekne menungso sanes. Sanes niku. Ya krana iki mang prasangkane nang ngene keadaan. Kaya bingunge awake dhewe utawa rupeke atine awake dhewe. Iki ning keadaan sing kaya ngono ya dadi rupek tenan. Lah adik kudu ngerteni sing bingungne awake dhewe ya Gustine. Rupeke atine ya Gustine. Lah iku. Jadi dinyalahne keadaan-keadaan sing dilakoni awake dhewe. Nek nyalahne keadaan engko dadi abot awake dhewe. Aboten. Ya karena ning alam Allah mahfud kan niku. Alam yang nekone iki mengredaksine langsung saking Gustine. Sehingga pola piye awake dhewe, ngomong piye awake dhewe. Niku sangka kono. Wis gak nyalahne keadaan meneh. Padahal ya balikne saka kono nyalane tok iku ya kok kono lho. Kayak padahal digawe ngono ya memang digawe ngono. Awake digawe ngene. Anak sing tukang ngengkel ya memang ciptaane ngono. Anak sing meneng. Anak sing ruwet, anak sing tenang. Lho memang diciptakne ngoten niku lho. Dan kula jenengan kembali ke Allah mahfud karena apa? Supaya kita sadar kenyadarane awake dhewe. Ya kembalinya ke asal situ nanti. Kok gak gara-gara kae nggih mboten mangke. Wong balekne kok kono sing sadar sapa sing gak sadar sapa ya panggah Gustine. Gak lepas ya. Lah kula kan nggih permatur lho nek rohani iki aja dipikir. Karena apa? Nanti enggak bisa. Alam pikir niki ini bukan wilayah alam pikir, bukan. Iki ya bukan wilayah hati juga bukan. Lha itu kabeh. Nah, jadi ini kene adik kudu paham betul wilayah-wilayah itu sendiri. Nah, adik mah kurang paham sehingga apa? Campur aduk. Alam pikir ku dalani alam rohani. Alam rasa ku dalani alam rohani. Kan ngoten. Lah nek kene adik kudu rohani sakjane iki sing ndi to atau piye to? Rohani iki mah. Nah, rohani nanti bisa berjalan nek akal kula jenengan, ati kula jenengan iki wau pun meneng
Lah meneng iki enek prosese kan. Meneng iki mah. Gak ngongkon meneng iki enggak. Ini kan proses. Sehingga omongannya awake dhewe medar-medaran iki mang iki proses. Itu proses. Belum ke rohaninya belum, itu proses. Proses mengenal diri sendiri. Mengenal wilayah akal, wilayah hati, wilayah nafsu, wilayah ego, wilayah sukmo, wilayah roh, wilayah urip lho. Kita di urip sedaya niku. Nah, diki mangroh nek kono proses nek kono sehingga kan iso milah-milah. Kenapa enggak semua nanti kan ke rohani, kembali ke akal atau hati kan. Kalau ke rohani, ke rohnya ini roh. Nah, roh, sedangkan roh ini wis gak dudu rasa meneh kan. Nek rasa engko atine awake dhewe, engko rasa. Engko kulite awake dhewe sing ngrasakne. Iki roh. Lah rasane piye roh iki, Mang? Lah roh iki mang terus omongane piye, kalame piye? Roh iki mang kaya ndeloke piye? Iku gak padha nggo ambek kalame zahir sing kaya ngene ambek peningale zahir mboten sami. Sehingga temen niku tasik proses-proses sing kula jenengan setiap hari kita dengar itu adalah proses untuk menuju ke sana. Itu jembatan. Krana apa? Iki adik iki mang dudu nek ngarani ilmu gathuk kan. Gathuk ngono dipethukne sanes niku. Pun benten. No kene ya ora enek ilmu jathu oh kene. Lah nek adik iki jeneng pinggir. Karo nang tengah iku. Nah, macam golek gondeli akal awake dhewe, wis dadi bingung. Ngakal ngathuk-ngathuk nih. Ati yo ngono, ana ing rasane. Ngathuk-ngathukne juga. Wong padahal aku niki mang mlebu ning rohani iki kudu pelepasan semua. Nek pelepasan semua nanti sudah enggak ada. Enggak ada tegese sing negatif ning pikiran atau ning atine ade pun mboten wonten. Negatif sing ngoten niku wae. Wis gak ana ungkapan isan. Ora enek ucapane, wis gak enek hurufe, wis gak enek swarane. Mboten wonten. Eneng pikiran, jek ana gambaran. Eneng ati jek ana rasa. Lah iya. Nek niki di luar itu semua. Bukan di dalam, malah di luar. Nah, sehingga apa? Ya bab rohani dimusyawarahkan itu nggak bisa. Sama saja musyawarah liane. Apa iso mboten saged niku. Karena apa? Bukan akal. Nek wilayah akal lho musyawarah nih. Nah, itu lho. Wilayah hati bisa juga dimusyawarahkan. Tapi kalau wilayah roh seperti itu nggak bisa. Karena apa? Nek sampean ngomong berarti akale sampean sing ngomong. Nah, nek sampean ngrasakne, atine sampean sing ngrasakne. Dadi ning ngono lho. Nah, iku lho jenenge wilayah-wilayah iku.
Nah iki mah jek nggunakake wilayah akal jelas tekok carane pripun, Pak. Awak iki kudu nglakoni apa? Iku wilayah akal. Nah, ada sing nglakoni kaya ngono, engko hasile napa? Iku akal. Sehingga akal buru seperti ini ku, buru ketenangan ben tenang diburu ambek akal. Akal juga buru kawruh-kawruh ben roh sing kaya ngono ya diburu. Ingin tahu. Nah, wilayah rohani enggak ada sudah. Buru apa sih diburu kene? Nah, itu benar-benar rohani nanti. Nah, kalau iki wis gak buru apa-apa. Nah, jeneng akal iki asik ngoten niku wau. Aku jek mumet jek ngene, iku ning akal dasikan. Kaya aku jek bruwot ae, atiku jek ngono akal jian. Karena rohani nggak pernah sambat itu. Kenapa? Rohani sendiri itu nggak kena hukum kesel. Gak kena hukum kok jenuh gak kena. Tapi nek akal atau hati kena itu. Sumpek kena, bingung kena, rupek kena nek hati, ya akal. Tapi nek rohani los iku. Anak kono jenengan aja nganti digathuk-gathukne ngono, kurung mlaku iku. Cara wong kan jenengan tak jalan di tempat. Jalan di tempat di pikiran dewi-dewi. Jalan di tempat ning atine dewi-dewi. Jalan niku. Sehingga ngrasane abot, rasane jenuh. Rasane kono iki mang atine ngomong, paling ngono kae ngono tok. Wis tahu kan. Niku ati ku sing ngomong. Nah, wedaran ini kan kayak jembatan ada kimang melepas sing ten awake dhewe. Melepas ana ing ucapane keakuane. Lah niku lho. Melepas nang kimang nek ilang piye kan. Ilang apane? Ana sing nglakoni akal atau hati. Engko jelas enek ilangi. Rumangsa kelangan enek. Iki mang roh itu sendiri ya. Kelangan apa? Ora kelangan apa-apa. Siti kelangi ora enek. Jadi bedane akal, wilayah hati, wilayah rohani niki boten sami. Akal iki enggak gayuh ana ing rohani boten gayuh. Ati yo ngoten boten gayuh niku. Nek sampean sik ngomong rohani iku rohani akal. Zaman saya ngomong rohani iki rohani hati, bukan rohani yang sebenarnya ini. Nyatane jek bingung. Nyatane jek apa? Sambat. Jek keluh kesah.
Setiap hari ngomongnya rohani sing endi sampeyan nemongne. Berarti rohani sing ning akal ya. Rohani sing ning ati. Ning rasa iki mang. Dan aku ora nek entek aktivitas sing kaya ngono. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Nek wilayah Sukma, yo engko iso metu sangka regane awet dhewe. Tapi dhewe pangga ngrasakne. Itu juga bisa dinamakan rohani, tapi rohani kasar jian. Cek kasar. Nah, dikemang kembali ke kemurnya rohani, berarti sudah pelepasan songko ana ing akale dhewe, atine dhewe, sukmane dhewe, lepas mengke. Oh bener-bener ana roh ini sendiri. Nah, jeneng rohani akal, rohani ati, rohani sukma, ya sini ku isine, donya isine engko. Nek kono kan jane tujuan. Nek kono kok jane karep. Nek kono kok jane kepinginan. Karena ya wilayah jane kono. Iki ya ora salah. Kaya ada kimang iso rogo semua kan ya pengen. Oh pengen delok kancane nyapa saiki lah kepinginan. Tuh. Itu juga rohani. Tapi bukan rohani yang seperti ini bukan. Nah rohani seperti sing setiap hari kita wadar apa? Ini pelepasan. Pelepasan saking wilayah-wilayah sini kuau. Bener-bener kok wilayah ning rohani niki ambahe. Oka ning wilayah Sukmane dudu ning wilayah Kratawati dudu. Lah mlakune piye? Akal kula jenengane gak ero. Gak ero iku. Tapi mlakune ngono. Lah. Sehingga kono gak kena di program kudu ngene mboten saged. Ada ki ngarane ngene mboten saged iku. Kenapa bukan wilayah akal? Nah, program-program iki wilayah akal lewat dewi. Karena akal dewi iso nggambarne iki, Mang. Masa depannya sapa? Masa depannya awet dewi. Ya akal iki, Mang. Ya masa depan piye kan? Ya mbok wong guru mlaku masa depan. Guru nyoto jeneng pikiran tok. Adik mang kanggonan sekabehane. Kene rohani iki sambat bengak-bengok iki kene. Jadi menuju ke sana nggak ada. Iku memahami ning awet dhewe. Memahami untuk pelepasan. Bukan memahami engko supaya paham boten. Supaya ngerti nggih boten ndak janian. Adik melaku untuk pelepasan. Lho niku lho alan. Lah ta mriki lah carane pripun? Ajane gak ana carane. Gak ana carane.
Kok iso lepas niku pripun nek paling ngono. Lah sing gua akal ambek ati iki gak iso nerawang nek kono gak iso. Saking ngalusi. Saking lembut wae kan. Bahasane kacang halus iki. Bahasane Pak Ferry intine inti kan. Intip batin kosong. Intip lupa den. Ali kosong kabeh. Kenyataane nek kono ya. Nek bener ning roh iki mah. Ditembus sampe Sukma mboten kenging iki. Mboten kenging. Sampeyan delokne nang ngene wong liya, iki fotone Pak Habib, delokne enek enggak iki? Enak apa-apa. Tapi nek iki mlaku ning pikiran ambek ning ati ambek ning Sukma bisa dilihat. Aku wong iki duwe ilmu iki wae, wong iki duwe ilmu iki, jelas ya. Nah kados kula kan gandeng jenengan. Oh gak marahi enggak? Gandeng. Nek marahi engko enak carane. Gitu. Iki gandeng. Gandeng supaya panjenengan mengke semerep kiambak. Kahanan sing ngoten niku wau. Jadi sampean iki tak gandeng, ayo rono. Nah, nek digandeng nek kono iki mang yo aja ngengkel. Ya kan. Mau digandeng berot-berot. Digandeng iki mang rasane gak penak. Jadi mana sampai jadi rasa-rasa kayak ngono, berarti belum siap digandeng, lho balik ngono. Belum siap. Lah wedaran niku wau damel persiapan awake dhewe. Sebenarnya apa? Pembekalan kanggo antisipasi awake dhewe. Nek gejolak ning pikiran yang hati awake dhewe. Lah niku kenyataannya kan gejolak terus. Gejolak hubungannya ambek rohani enggak ada hubungannya. Sehingga cek madek ning ngrasa lara mongso. Nah iki jene kono ya rasane macem-macem yuan. Rumangsa ati yo macem-macem yen. Kene enteke iku. Ati mlaku nek kono. Ngantek apa nyerimpet-nyerimpeti awake dhewe malah. Wong balik meneh kan kayak dalile sing dhek ngenane. Lha nek Gusti Allah iki gak iso ngrubah awake dhewe, tapi rubahan lho. Dirubah. Kangane kena. Nah, iki pasrahne Gustine kan. Ya gak mau berubah berarti. Gak mau ngerubah. Jadi dirubah sih. Lang ikuti yo. Dengan perubahan-perubahan ning awake dhewe. Nah, iki pasrah ya. Iki sing kurang pas. Ya karena apa? Balik meneh. Nah, iki balik ning alam roh mahfud nek mang rene pasrah ya enak. Ya pasrah apa katene? Ajai. Sing pasrah iki apa?
Wong kabeh iki kono dipasrahne. Lah nek kono kan digawe sadari awake dhewe. Aja segampang iku adik iki mang ngomongne pasrahne ning Gustine, pasrahne ning Gustine. Pasrahmu le protes ning Gustine kan. Iki protes yo, bentuk protes ae. Lah karena apa adik iki mang digawe beban sakmene, Duh Gusti, pasrahne ning jenengan lho kan ae ngono. Iki piye to? Kok gak kuat yo. Adik iki mae kendel e. Gusti Allah protes iki. Gusti Allah kurang ini ya ta kendel. Gusti Allah aku jek bingung ya. Kan kendel awake dhewe. Lah nek kono kan rasa lah rumangsamu ku lho. Ngerti yo. Mlakumu iki jeneng rasa lah rumangsa. Iku kenal ono lho. Ngono nek kenal lah secara otomatis diam itu rasa rumangsa-ne. Nek ora kenal apa enggak ngono terus. Lah maksudnya kenapa piye? Lah ngerti yo. Rasa lah rumangsa iki emang sinten? Iya panggah Gustine. Kan nek ngono kok. Lah sing iki memang panggah Gusti otomatis iki meneng kok. Tapi nek dibalekne ning awake dhewe lah rasa rumangsa iki rumangsaku dhewe lah iki mak ruwet iki kok. Ruwet piye? Timbul pertanyaan tanpa ada ujung. Lah rasa lah rumangsa timbule tetep ning Gustine niku sing obah iku mah. Lah karena apa? Lah kene wis gak enek pemisah wis gak enek. Pemisah sini kan gak enek neh. Kenapa wujud kabeh? Karena durung wujud ki lho nek ngarani. Sehingga akeh protes-protes ning pikiran ambek atine iki durung wujud iki. Tapi ning pun wujud sedaya, gak enak wisan iki. Jenek dinding-dinding pemisah. Nah ini lho. Nanti kudu terkani wilayah-wilayah sing ngoten niku wae. Aman sering sambat ngene, jenenge pikiran. Kurung ke rohani. Apa carane ngene to hilak pikirane? Apa rasane ki ngene? Kalau ya atimu jika kalimatnya hati ambek pikiran gini ku. Mulek nek ngono kok. Isine ngene ku. Kudu piye ya kudu nglakoni iki apa ya? Kan ngono. Niku isine. Ya kan krenteke awake dhewe muncul. Iki wis kasar iki, Mas. Jadi kan kembali sebelum krentek iki mang muncul ke permukaan. Sebelum iki muncul ning hatine awake dhewe. Nek wis muncul ketok lho. Nek wis muncul engko wis iki jenenge kalam ya iki lho. Mbok kalam diarani pena atau gak pena, iku wis wujud kalam ya. Karena wis enek rasane.
Ya selama iki adik kan jeneng kono. Jeneng kalame ati sampai kalame pikir. Ruwet iku. Jadi nek kono adik gorong roh bau belum jet nafsahu. Nafsahu to sing niku lho keadaane. Bingung nih wong ya. Adik mang jek ngupeng-ngupeng ning nafsahune awake dhewe. Pripun Pak Zainul? Nggih pripun? Kapan menuju tenggene sifat rohani? Nggih. Rumus kula sangat tentangan malih. Nggih. Antarane pikiran kalian ati menika. Nggih. Satu saat niku saged muncul. Tapi nggih tenggelam malih. Ngoten terus. Ternyata menuju tenggene sifat rohaniah niku ibaratnya muncul setunggal menit sak lintune niku didamel perangan sedaya. Terus sehingga tetep seputaran tasik kados ngoten menika. Jadi kuwesele tanpa enek hasilé berarti ngoten menika. Ya terus sehingga kula sehingga raos kados niki sifat rasa-rasa rumangsa niku mlebu banjir campur suh mboten saged bedak-bedakne mboten saged silah-silahe. Di antarane kados ngoten menika. Ya karena kan ngeten, masih ada tujuan. Nah, ini. Pada tujuan itu sendirilah akal awake dhewe. Tujuan sendiri itu loh atine awake dhewe. Nah, kenapa? Nek rohani sudah nggak ada tujuan. Menghilangkan tujuan pikiran lan hati. Lah itu. Nah kayak dene jenengan tasih ada tujuan loh. Ki arahnya kemana iku ada tujuan? Padahal memang pelepasan. Nah diki mlaku ning tujuan timbule malih rasa larumangsa. Lah dene apa nadiki mang menang tenang apa ning rohani belum iku ning pikiran. Iku jeneng rasa. Karena masih enak tujuan. Tapi ini tujuan sudah enggak ada. Kita enggak punya tujuan. Yang punya Allah sendiri. Sehingga ana ing kodok-kodare ana ing kudrat iradati. Saya punya tujuan siapa? Ya Allah, bukan kita. Nah, ini lah. Nah, dikin di tujuan abot itu. Nah kayak ini kan ibaratnya ini, awet iki lho ada kosong. Lah sing isi sinten Gusti ini. Sehingga saksire Gusti ini. Isinane ambek apa? Ambek kayak banyu bening apa banyu kopi saksire kan ya. Ya didelok saka kono ya punya tujuan siapa? Ya Allah, bukan kita.
Nek kono awet dikeng untuk melepas kekarepan, tujuan, lepas kabeh. Engko wis gak enek ngarep-arep engko. Nek enek tujuan, enek arep-arep. Karena kene apa adik mang ibaratnya munggah, ora munggah. Adik gak munggah, Pak. Pelepasan sekabehane ning kene iku ora munggah. Karena apa? Ya ora petuk-petuk apa-apa nang kono. Lah mriku kan ngeten. Awet iki mang ngaweruhi ana ing mati sakjroning urip. Lha kan ngene. Mati sakjroning urip. Tegese mati sakjroning urip mang piye? Sehingga ragane kula jenengan iki lho mati lho. Karepe maksudnya ngono, mati. Sing urip iki Gustine. Sing ngobahne Gustine. Sehingga raga kula jenengan iki mati, Mang. Gak iso obah tanpa enek uripe. Lho, genah ta niku? Niku mati sakjroning urip. Ya terus kata digoleki apa meneh katene? Wadis mati. Sing urip iku Gustine. Lah nek ning makom kaya ngono kan. Engko wis gene protes ning Gusti Allah ning gak. Atine ya gak protes, akale ya ora protes. Karena mati. Lah nek kono sing ngobane ya malah Gustine kan. Sing uripne Gustine. Sing ngrobane jantunge sapa ya Gustine. Sing ngobane nafas mlebu metu sapa Gustine. Lah niku lho. Hati-hati iki mati ya. Pripun Mbah Min? Cuman Napa-napa niku. nggih disukani Mbah Min kersane kancane niki mboten ngantuk. Disukani nggih no. Nggih disugi napa ngoten. Entene onde-onde cilik niki. Berarti istilah ingkang jenengan aturaken apa? Mati sakjroning urip ngoten nggih. Nggih. Niku berarti cara namung kados bahasa lain nek kan terus Nabi mutu qoblal maut kan. Mati sadurunge kowe mati. Nggih. Dadi niku nggih asale padha satene. Maksudipun cumake nerapane tengene awake dhewe niku nek dereng sore enten pencerahan nek sing geret iku berarti Nggih. masih namung tengangen-angen utawa nek pikiran tok. Terus niku konten istilah awake dhewe niku butuh usaha niku wau. Nggih. Usaha dalam rangka niku usaha ngilangi awake dhewe ngoten niku. Nggih. Dene Allah ora bakal ngilangi awake dhewe. Misale rasane awake dhewe nek awake dhewe ngilangi. Nggih. Atau ingkang dipun dawuhaken ngeten mboten salah.
Jadi inna allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Gusti Allah niku ora bakal ngowahi nasibe suatu kaum. Namun wong kuwi ora bakal kaum kuwi ora ngowahi awake dhewe. Dalam rangka itu kan luas artosipun. Tapi dalam rangka ngeten iki mau dalam ranah ngeten iki berarti awake dhewe benar-benar napa man arafa nafsahu niku bener-bener ilang usaha kan. Nek pun teng mriku berarti pun wis ranahe mboten ranahe akal, mboten ranahe napa pikiran karena dianggap mati niku. Nggih. Dan niku sing kating kala niku kan sing napa nyok muncul iku kating kala ngeten. Nek teng kula kating kala iki muncul kating kala. Aku sok iki kating kala ngeten. Nek kono iku slamet apa ora? Kating kala ngeten. Nggih. Ngeten kating-kating nah pada antawisipun slamet utawa ora niku kan nggih namung gadane Gustine kan ngoten. Tapi kating kala niku sing tasik muncul niku tapi berarti itu kan tasik dengangan jek duwe apa keinginan atau jek duwe Ya kan akale kemak aku sumpah selamat ora ya kan. Dikubur, rusak otakmu. Selamat piye? Rusak otake. Ngene kan tasik napa cara nganu kan kating kala jek muncul teng ngoten. Nek pun kating kala nggih pun belas mboten ngarep kating kala ya ngomongne nek sesuatu apa dalam kepahaman kadang nggih ngoten tapi kating kala pas napa wae mau itu barang kating kala nganu cek terselip kating kala cek bawa arus kadang-kadang ngoten. Nah kan temen iku jangan sampai kita jadi penipu. Nah penipu yang bagaimana? Awet iki mang ngomong nang ngene wong, kudu gini kita takut. Lah iya kan gitu. Ijek mamang di kipi gitu. Aku selamat porum. Ben yo kan ngono. Padahal adek mang ngomong ngene wong, kudu ngene engko bakal selamat kan ngono. Ya kan menipu dadi awet dhewe. Mboten ranahe cara gamane nek teng ranah napa? Ranah syariat. Anggere gamane cara ngakoni ngene lakoni kan napa wis manut syariate Kanjeng Nabi kan dan dene ngale jane secara syariat kan kok selamat. Tapi secara hakikat secara nganu kan lho selamat ora kan tergantung apa Gusti Allah dhewe kan. Lah dan niki maksud kula niku mboten teng ranah niku maksudnya kan antawis kula kiambang. Nah, terus nek sing ranah syariat yang jelas pun ngoten niku pokoke anggere netepi perintah Gusti Allah karo dolaran Gusti Allah rahmat kan ngoten. Kembali lagi ke alam roh mahfud. Di situ ada kata lakono tegese iki syariat iki tarekat ikat marifat enggak ada. Semua Allah. Ya kan ngoten. Terus enggak ada nek mang wah jek syariat, jek hakikat marifat, enggak ada itu. Betul Mas tapi ngeten lho, ngeten napa? Nggih. Niku kan pun niku teng napa? Teng ranah umum, maksudnya ngeten lah. Nggih. Secara logika secara akal kan ngoten to. Omong syariat iki utuhne penggawene awak. Karena awak omong agamane ya istilahnya nek salat, terus netepi salat, netepi perintah Gusti Allah dilakoni ora ninggal larangan. Cara syariat kan
Ngoten. Oh, ngoten. Itu secara syariat, tapi secara hakikat kan pun benten malih kan. Nggih. Terus sedangkan dan ini perangi lah kok gambar kula gawe ning ngomong nih. Napa ngomongi wong secara syariat kan mboten kula ngomongnya kan mboten secara hakikat. Sing kula omongne kan secara syariat. Nah, sedang kula mbak mlaku nek hakikat. Nah, iku kan jenenge rumangsa, Mbak. Ya kan. Katakan jenengan sing ngobani lesane jenengan sinten? Nggih Gusti Allah. Nah, iku lho, nek iki genah. Kan iki. Nggih pun ngoten, sedaya nggih pun ngoten niku. Nah, neneng kono engko wis gak mamang neh. Ngoten. Wis gak ragu-ragune. Sing kono-kono wis kene perbedaan. Nggih, pun yakin saya yakin. Ya sedaya niku nggih. Pokoke pun Gusti Allah tapi niku lah. Cik terhalang. Non Tasik terhalang. kadang kala ya terhalang kajeng sekali kadang kala tasik muncul. Ngoten. Ya padahal sing munculne kabeh ki mang sinten? Gusti Allah. Lah nggih. Sampan ragu-ragu sing muncule Gusti Allah. Sama niki mang was-was sing muncule ya Gusti Allah. Genah ta punah. Nggih. Kaya adik mang ketakutan sing muncule sinten? Allah sing muncule. Adik mang bangga, sapa sing muncule? Allah sing muncule. Lah ngoten Mami. Nggih. Sing kono wis gene keakuan wis gene. Karena kebuntu jeneng aku, dadine ngoten niku. Lah. Jadi rumangsa padahal kan ya Gustine sing ana. Lah kok dirumangsane ade wong sing obah. Dirumangsane ade ki mang sing mikir. Dirumangsane ade mang sing ngrasakne, padahal ya sanes. Niku sing sering kula aturi sing kula kados mlebu metu kadang kula nek kala. Karena masuk foto kadang kula mun mboten enten wonten kebelas karena salah wis nek kadang kala napa ada sesuatu apa anu momen-momen kadang kala tasik terselip kadang kala ngoten. Niku kula berarti kon ngoten. Nggih. Karena kadang kala ora dereng saged cara benehi niku urung iso 100% gambar-gambar. Nah, itu kan menurut akal. Sing jeneng ngaten kan anak nominal 100% 50%. Kan ngoten. Menurut akal memang bahasa akal seperti itu. Itu bahasa akal. Nah, neng kene kan adik mang bukan tujuan supaya ngene enggak pelepasan. Loh enggak. Nek pelepasan neng kono sekabehane iki mang wis dilepas, lah ngerti yo awake dhewe mati lho, iku lho. Sing ngobani sekabeh ning ragane adik mang namung Allah. Dudu awake dhewe. Mbah obah sing ngode piye, mbah rasa sing muncul piye kan. Iku Gusti Allah. Kaya atine adike memusawarah nek kono Gusti Allah sing ngobani. Dan niku lho Mbak. Neng pikiran muncul ya Gusti Allah sing muncul keweden niku sing dhewe. Karena apa iki wis gak pemisah wisan. Jarak wis gak enek. Uga saking idee iki mang apa nempel ning kene ora. Iki yo gak ide yo ora nempel. Cara ngono kan pelaku sendiri. Yo sewu kan.
pelakune dhewe. Sapa? Allah. Lah niku nek nempel kok klambine dhewe nempel ini. Lah kulit nempel ning daging, daging nempel ning balung. Lho kan ngoten. Niki pelakune dhewe iki mesti Allah. Iku Mas Yai. Apa? Sedang? Ya, lanjut mawon, Pak. Ya aja dilanjut. Ngomar wetnang kok. Sama nek kene curhat gak masalah kenapa? Kan bisa meringankan beban kan. Saksire jenengan. Sama nangkat dhewe kan wabot lah. Ana sing ngrungokne kanca-kanca wae dibagi-bagi bebane. Lah ngoten lho, Sedang. Nggih, saya kan namung nyukseni. Ya, Nggih. itu kan sakit memahami sekedik-sekedik. Oke, ra apa-apa ta. Itu tahap. Intinya kan anak kita nggak istiqomah. Waktu itu istiqomah kan lucu. Omah ide teko ngeri. Istiqomah. Ya kan istiqomah, masih ngeri. Oh, iki omah. Iki omah. Oh, omah. Ya sing ada terus teko-teko kono. Oh, iki penutup tok. Luwes istiqomah. Katanya kan temliku sudah nggak ada tujuan lagi. Di situ sudah nggak ada teori-teori, sudah nggak ada, semua nggak ada itu. Kenapa? Sudah dilepas. Karena apa? Pun mati kabeh. Nek wis mati kabeh nek kono Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum genah ta pisan. Adi korene. Sing jumeneng ya Gustine, sing urip ya Gustine. Ate diangkal piye rene. Wis kene, krana apa wis kene cara-cara liyane kene. Karena pelepasan nek kono wis mati kabeh. Wong kadang kan kefahaman atau pengertian sing mati sak jroning urip kan, kok gak sobah otake kan, gak iso mikir, atine gak iso ngrasane ora ngono. Lah ngerti ya sing ngobahne otake lho, tangga Gustine. Lah niku lho Bamin. Nggih. Sing ngobahne atine iso ngrasane tangga Gustine. Nggih niku. Ya pangga mlaku awake dhewe, pangga kerja nyambut gawe pangga. Jadi kan kono sing mlaku biasanya para solar rumangsa wis tak patekne aku. Tak patekne apa jenenge atiku. Iku lha rumangsane. Gak iso panggah obah wongan. Meneng kaya apa panggah obah iku. Kita ngamin? Dilangi enggak bisa. Yen ngilangi. Wis ngobahne kalau dilangi. Dewan Bamin. Kale bahasa Arab jenengan Mbah Min. Bahasa kula nggih bisa itu fa'ilah Allah.
Jadi sedaya penggawe napa mawon niku anak Allah. Nggih. Karena awak dhewe pun mboten enten. La syahidu Yusa itu failaan Allah. ila Allah. Sedaya penggawe napa mawon niku anak Allah. Gusti Allah piyambak. Ya sing urip, ya sing ngobahne, ya sing ngrentekne samu barang sedaya. Nggih.